Kembangipun Gulu Pedho. Ada siapa ya ini? Ada saya loh Mas. Ada Nesri. Ada Sono. Ada Devi. Jalur langit agak perahu ado-ado. Tua-tua tiada di pasir.
Lanjut tak tunggu balimu. Iki lho bolo. Tiga yang berbadan bersama Budi Wijaya. Gak ada delay. Terima kasih untuk The Leuk. Senajan podo ngembang elok aku so penting sliramu sing tak jaluk jujur ati uga sliramu ngacitra senajan ato ing kono sliramu tansah gumanten ana ing mripat lan tata budhal tak tunggu balimu. Semua tangannya di atas. Tim pedot jalur langit Mas Jono Lewong. Maafkanlah wahai sayangku, terpaksa meninggalkanmu. Aku tak membenci dirimu dan melepaskan cintamu. Spesial buat tim pedot jalur langit. Aku tahu diriku, ku tahu dirimu, kita sudah tak sendiri lagi. Ku harap dirimu mengerti diriku, tak mungkin kita terus begini. Anggap saja semua itu sebagai mimpi tidurmu. Lupakanlah masa lalu dari semua kenanganmu yang lalu. Biarlah berlalu. Ya! Opo wis tega bisa keroga tresnamu. Opo coba tresno aku kudu sabar nerima. Serahkan saja pada yang di atas sana. Budi Wijaya Tim pedot jalur langit. Asal Antena bos menesuk keren maneh.
Umi. Kutang Jombang arane Jawa Timur katae uga disebut kota beriman berjanji nanan wis dadi nyatane kota Sangkriya pancen ada banggae kesenian lutruk iku kabudayane lutruk putih wijaya iku lutruk andalane mati di orang kaiku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane tertawi sedaya uga ora lali dinaminggo ya pancen akeh sing nyatane pancen kutha Jombang iku kota pendidikan ena kanggo contoh kanggo katuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kota Kabupaten Jombang. Mbak Inga, Nggih Mami. gimana kalau bau batatan saben bedayan Sekar Sari kang dilajengaken keluarga seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Semina malih donga kula katur njenengan sami mugi pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Yuk Nggih. wonten informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Jroning suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lalu jek bejo sing eling among rasa nggih among waktu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli merinti di malam hari Lan kula ning Inga Wijaya. ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.